wae penak irit. Itu karo kanca dhewe aku delok. Wis 28 nek wis. Nek akeh iki. Sepione enek ora? Piyone rek sitok-sitok tak wehi to. Wis ngene. Iki jajal adone wong wedok sik, Ah. tak ben kene. Ya. Iki wis cocok pasang no. Heeh. Sini enek kurang. Enak paling. Tak tekone to kan. Ha iya. Tapi engko kontake pasangno lho, ojo kaya Aku rung temu golek. Lah kontake wis piye? Kontake iki sakjane nyambung. Nyambungne iki lho mukane aku sing rung temu. Tiga bengkel kena. Iso, bengkel iso. Kuncine enek tapi. Kuncine kunci kaya enek. Ya wis kok gampang iki. Oke, sik tak kene jalan. Munduran vario kan? Munduran vario. Kasih oke. Banci ini Oh, wis tak tekone banci ini. oh karetane tok. Iki wime piye kira balik bos. Balik. Eh? Kuwi Wirime yo ngono kuwi. Heh? Aku anyar. Maksudnya iki lho ring iki lho. Lah yo, iki anyar piye nek tak tukokne anyar pisan. Njaluk ijo tak wae dobel. Anyar urung tak gawe blas. Iya, di lokal. Ya lokal. Bensinnya ada sih. Ora iso buka bensin. Oh iya, gawe kontak kok bensin. Ini tel ya anu taruh barang ngono. Ngomole. Aku ndek motor mesti lara pernah bisa. Ada nek. Tuwite ae rasa mlebu. Eh? Bukae tuwite ae rasa mlebu. Tak Cek. tak kok nih klumpung ra teko. Ndi ya nek kabeh kan? Iki. Hah? Iki. Ndi toko iki. Iki ya. Oh, Tak tukang sana. ya. Tapi awakmu malah kuru ya. Aku mangan tak longo. Mangane Ojo dilong nyako malah dilong. Sing penting ade ora ntromoh nemen-nemen ngono wis. Ora ntromoh, ora. Sing usia dhewe kudu ngati-ngati mangane. enggak lek Lah nyerong. wong aku ada isu ngene ra kuat tok ya. Iya.
Mosok. Diomongi kok. Asli apa palsu? Gitu elek. Asli. Eh? Asli. Kena. Ah. Kuncinya rasanya gowo bos wong ora. Ah, ah. Mbane ilang lho. Ya. Mantap. Ini bos ya. Oke, oke. Apa toh?